Nah, kanggo adike. Kamu kok belum ngantuk tuh jam segini? Ayo sini. Berdiri sini, berdiri. Izin Pak Lurah ya. Sini kamu di sampingnya Abah sini nak, hadap sana biar jamaah yang lihat kamu. Ayo, salam dulu, salam dulu. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Anak cantik namanya siapa? Arlita. Erlita? Iya. Nama lengkapnya? Arlita Putri Ramadhani. Erlita Putri Ramadhani. Kamu lahirnya bulan puasa ya? Iya. Makanya namamu Ramadhani. Misalnya lahirmu bulan Syawal, namamu Sawaliti. Erlita rumahnya mana Erlita? Situ. Mana? Oh, kamu anak sini? Iya. Ya, hadap ke sana rumahnya. Depannya itu loh. Depannya mana? Layar. Oh, depannya layar situ. Ya. Kamu sekolahnya di mana? MI. Di MI kelas berapa? Kelas 3. Kalau berangkat sekolah berangkat sendiri apa diantar? Diantar. Yang nganter? Ibu atau ayah gitu. Ibu atau? Ayah. Yang lebih sering siapa? Ibu. Ibu. Ayahnya kerjanya apa nak? Kirim air. Apa? Kirim air. Kirim air. Nggih. Kok abah nggak pernah dikirimi? Pinter. Kamu nanti pengen mondok nggak, Erlita? Pengen. Bener. Nggih. Cita-citanya Erlita apa? Dokter. Dokter manusia apa dokter binatang? Dokter manusia apa dokter hewan? Manusia aja. Manusia aja. Dokter anak-anak apa dokter orang dewasa? Orang dewasa. Orang dewasa. Erlita udah pernah ikut lomba belum? Udah. Lomba di mana? Lomba di Legundi. Di Legundi tingkat kecamatan berarti. Oke. Lomba apa itu waktu itu? Pidato. Pidato sama apa lagi? Udah. Udah. Kamu bisa pidato? Bisa. Waktu itu menang nggak? Dapat juara berapa? Nggak menang. Oh, nggak apa-apa. Belum. Nanti lama-lama menang. Ini dulu waktu pilihan kepala desa juga nggak menang. Akhirnya juga menang. Biasa kayak gitu Erlita, berjuang dulu untuk mendapatkan prestasi itu. Berarti sekarang Erlita mau pidato. Nggih. Yang ngajari sinten pidatone? Ibu. Ibu sampean saged pidato mboten? Boten. Enggak ya gak iso pidato ngulangi. Oh, berarti itu ibunya Erlita itu pengen Erlita jadi anak hebat, makanya diajari sama ibunya. Kamu belajar gini. No, beruntung banget kamu punya ibu yang hebat Erlita. Yang ngajari ngaji biasanya juga di ustadzah, ustadz, di TPQ, terus di rumah juga diajari sama ibu. Nggih. Ayah pernah ngajari ngaji? Pernah. Jarang. Jarang. Nong kirim banyu akan ngulang ngaji. Ibumu yang biasa ngajari ngaji ya? Iya. Pinter kamu. Kakak nggak pernah ngajari ngaji? Nggak pernah. Kamu punya kakak berapa? 2. Cowok cewek? Cowok duanya. Oh, cowok dua-duanya. Iya. Kamu masih punya adik? Nggak punya. Terakhir berarti? Nggih. Pengen punya adik nggak? Pengen. Ngomong sama ibunya. Bu, pengen punya adik. Kalau pengen punya adik cowok apa cewek? Cewek. Cewek ya, biar ada temennya ya. Iya. Nanti kalau punya adik, Erlita sayang nggak sama adiknya? Sayang. Sayang banget lah. Pengen adik 2. Hah? Pengen adik 2. Malah 2. Ibunya mana ibunya? Tuh. 2 bu. Pengennya. Kamu cantik, pinter. Ayo sekarang pidato. Judulnya apa? Arab. Hah? Arab. Arab. Nggih. Judulnya pidato apa? Pidato bahasa Arab. Kamu mau pidato bahasa Arab? Nggih. Emang kamu ngerti artinya? Nggak tahu. Kalau bahasa Jawa atau bahasa Indonesia bisa nggak? Buatan. Nggak bisa. Nggak bisa. Berarti diajari pidato bahasa Arab. Nggih. Ayo coba kayak apa? Ayo. Nanti tak suruh nerjemah Pak Lurah. Ayo mulai. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Wa bihi nasta'inu ala umuri dunya waddin. Wassalatu wassalamu ala asrafil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajmain amma ba'd.
Ashabul fadilah hayatut tahkim wa ya asdiqain nabigun. Gak ono dewan hakime kok hayatut tahkim. Ya enggak apa-apa, ini pas waktu lomba. Lanjut. Awalan hayya naskurullaha azza wa jalla alladzi qad an'amna rahmatan wa taufiqan wa hidayatan kasiratan hatta nastati'u an nahtafila fi hadzal makanil mubarak insyaallah. Wasanian salatan wa salaman ila habibinal mustafa Muhammad sallallahu alaihi wasallam alladzi qad ahraja minadh dhulumati ilan nur binuril islam wal iman wal ihsan. Fa ana aqumu baina yadaykunna Arlita Putri Ramadhani li ahtuba khutbatan arabiyatan tahtal maudu at-tanawwu saqafiyyu li quwwati ummatil Indonesia. Biladu Indonesia hiya biladun masyhurun wa ma'rufun bitanawihil araqi was-saqafi laisa tanawi araqi was-saqafi faqat bal masyhurun kadalika bilugatihal muhtalifah. Law hasabna taqriban alfin minas saqafi wa salasimiatin minal lugatil najiduha min tarfil jazirati fi Banda Aceh ila kimamil jibal fi Papua ma'a majmuati sarwati al-araqiyah was-saqafiyah wal-lughawiyah. Faminal muakkadi annal adiyana fi Indonesia syadidatan nawi aidan fiha al-islam kadinil ahlibiyah fi Indonesia summal masihiyun wal katolik wal hindus wal budiyun wal konfusiusiyah. Fayajibu anna yakuna hadda tanaw'a miftah watina wa fahrina kasyababi Indonesia. Qala Allah Ta'ala fi kitabihil karim A'udhu billahi minasyaitanir rajim Bismillahirrahmanirrahim Ya ayyuhan nasu inna khalaqnakum min zakarin wa unsa waja'alnakum syu'uban wa qabaila lita'arafu inna akramakum indallahi atqakum innallaha alimun khabir. Surah Al-Hujurat ayah 11. Waddahallahu ta'ala fi hadhil ayah bi anna allaha qad khalaqna laysha ala syaklin wahidin aw launin wahidin kullu ma khalaqatu ala sulukin muhtalifah hatta natafahama ba'duna ba'dan wa naqdira ala hadhil ihtilafat. Ladalika ya asdiqai lazizun hayya ala hiftin kuwati biladina bihtiramil tilafati wa tanaw'i lianna tanaw'ah yahluqut tasamuh wa tasamuh yabnal quwwah wal quwwah tahluqul jamal. Rubbama kafaituhunna khutbati astaghfikum ala taksyiri wa ashkurukum ala husni istima'i. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Sing tepuk tangan ini ngertine mau naam jarene. Pinter belajar. Terakhir sholawat bisa enggak kamu? Suaramu bagus soalnya. Bisa sholawatan enggak? Bisa, tapi bisanya surat. Sholawat kamu, aku pengen suara kamu kok. Suaranya kamu bagus. Sholawat Jibril aja. Sallallahu ala Muhammad. Sallallahu alaihi wasallam. Sallallahu ala Muhammad. Sallallahu alaihi wasallam. Kalau nyanyi suka enggak kamu? Suka. Lagu apa biasanya sukanya?
Lagu Tor Monitor. Coba kayak apa? Tor Monitor itu kayak apa? Apa lo pengen denger lagu Tor Monitor? Nah coba kayak apa? Ayo. Sak masak nasi dalam bambu bakar kayu atas batu sa kase bye-bye kisah lalu sa kase hai orang baru lapas hati cepat taruh buka hati orang baru kubur sudah masa lalu yang berlalu soba abu Tor Monitor ketua anggota mau lapor ketua kondisi lagi gacor ketua yang ini baru bilang my tua my trip mantan hancur stop sudah jangan kau atur kau bukan lagi donatur sakmat selesai main catur. Tor Monitor semoga nggak banyak koruptor tor kalau koruptor muka lambenya jontor tor yang koruptor minta tidur. Sarungnya mana sarungnya? Sarungnya. Nak, kamu salim dulu sama Pak Lurah. Ini Pak Lurah ini, ada Pak Lurah, ada Pak Mantan, ada Pak Modin. Sebentar toh. Salim, kalau dikasih duit ya diterima. Nggak dikasih nggak apa-apa, apa tanggung jawab. Sebentar toh biar persiapan dulu mereka. Kamu tahu itu kalau nggak bawa biar utang dulu. Bentar itu ada yang nyari di selempitan kopiah. Ya, kamu panggilannya siapa tadi panggilannya? Erlita. Erlita, keren kamu, suka aku. Suaranya kamu lo bagus, makanya kamu tak suruh sholawatan. Belajar sholawatan ya nak ya. Oke, belajar suaranya kamu bagus kok. Apalagi kamu nanti kalau udah di pondok, bener suaranya kamu bagus. Belajar terus pidatonya, diasah terus bahasa Arabnya. Keren kamu. Udah salim dulu sama Pak Lurah itu. 3 orang itu loh. Itu dulu aku belakangan. Nah, tuh Pak Mantan. Masya Allah itu Pak Mudin ini nggak duit tak gak? Masya Allah, cair gak? Lumayan. Tenang di sarungnya mana nih? Sarungnya yang pas Anja series pas lagi habis, pas lagi kosong. Ini tak kasih sarung yang mangga gold kembang. Ayo. Matur suwun. Iya sama-sama. Tapi kata-kata dulu, sarung mangga. Ayo. Sarung mangga. Terus? Sarung mangga, apa Ansa? Gini loh Erlita, sarung mangga, sarungnya Abah Anza. Sarung mangga, sarungnya Abah Anza. Nah, sarungnya dipakai, mangganya di pohon. Sarungnya dipakai, mangganya di pohon. Ya udah. Cerewet. Cair nggak cair kan urusan aku sama Erlita. Kamu kalau sekolah biasanya dikasih uang saku berapa sama? 10.000. 10.000. Oke. Ya wes tak kasih untuk kalau 20 hari kali 10.000 berapa ya? 200 berarti. Cerewet. Nah ini 200. Matur suwun. Bentar ini Semoga Abah sehat selalu. Amin. Nah ini tak tambahin ini untuk sangu. Ini untuk sangu ini. Matur suwun loh Bah. Iya. Nih tak kasih lagi. Kenapa kamu gini-gini? Kenapa gini-gini? Dingin. Itu nggo sangu tiap hari. Matur suwun. Pak Lurah terima kasih dulu. Matur suwun. Masa ngono tok. Mugi-mugi. Makasih Pak Lurah. Mugi-mugi rezekinya panjang, umurnya diberi barokah.
Wis gak usah akeh-akeh 50.000 kok. Akehan donga. Ya udah Erlita keren, nanti ketemu Abah lagi kamu udah harus lebih hebat. Ngefans loh, Bah. Emang kamu udah ngefollow atau udah subscribe YouTube-nya Abah? Lupa. Ngefans kok gak subscribe. Di subscribe itu Anza Channel, itu channel YouTube-nya Abah. Namanya Anza Channel. TikToknya apa? TikToknya apa ya? Oh, TikToknya ya Anwar Zahid. Oke. Bener? Oke. Ya udah, ayo deal nanti mondok. Udah semangat. Oke? Nah, pinter, masya Allah, anak cantik, solihah. Ya udah. Oke, sami-sami. Ayo kamu yang cowok tadi. Wes, ada sak mono wis geleno pekayaan. Kamu mau tampil apa kamu? Mau tampil apa? Azan apa enggak sholawatan? Sholawat sih, coba sholawat. Nek bagus engko tak kokon azan. Ayo. Iya sembarang, ayo coba. Ayo, atik hadrah barang. Engko sik dites dhisik. Vokale apik tak gak, oleh apik dikadroi, lek gak apik yo. Engko dhisik persiapan sik, engko lek apik dikadroi. Ayo coba. Ayo. Salli wa sallim daiman ala madah. Salli wa sallim daiman ala madah. Wal ali wal ashabi man qad wahada. والآل والأصحاب من قد وهدى. Nek ngono kan aku ngerti mana yang sumbang suaramu, mana yang nadanya kurang pas. Lah ditabui kan gak ketoro. Ayo yang lain, jangan sholli wasallam yang lagu itu, lagu yang lain. Ayo coba. Ayo. Aja mbok pancing-pancing to, jarno metu sak pikirane. Ayo. Oh. Kalamun Sama nih kepancing kawula cilik iku langsung kalamun. Liyane nada sing tinggi, iso gak? Ayo. Sallu ala nuril ladhi arajas ya fawzama ya fawzaman salla alaihi wa sallama. Terus Nurul, ayo. Nurul Mustafa, Nurul Mustafa, Nurul Mustafa, Nurul Mustafa, ma'an aqwa, ma'an aqwa. Habibi Muhammad, Muhammad, Muhammad khairil mursalin. Belajar lagi ya, masih banyak nada-nada yang kurang pas. Nah ya, belajar lagi ya. Nah sekarang adzan, ayo persiapan. Barangkali orang bertiga ini nanti siapa yang meninggal duluan, kamu yang adzan. Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar. Langsung kayak ala sholah jika entek suaramu.
hayya 'ala shalah hayya 'ala shalah. Nah, kan jadi ketahuan mana nadanya yang kurang. Belajar terus ya. Nah, diasah kemampuannya. Ya udah, tak kasih jeruk. Ini biar suaramu lebih bagus. Lagi telu kurang loro limo. Nah, ini nanti suaramu jadi bagus nanti. Ya, tak tambahi duku. Dukune telu. Wes, mosok tanganmu wis kaya ngono sik njaluk sarung. Tambah tape. Ayo bingung gawae. Gak nggawa wadah lho arek iki. Endi sik sarung napa mboten? Hah? Ya apa carane nyekeli kok sarunge? Endi sarunge kene sarunge. Nah kene gak ono plastik kene, plastike. Kene. Nah kene sarunge. Nah. Nggih. Nah, ini wadahno iki plastik kresek. Tak beki sisan ngene. Nanti bangane gak dilebokno mobilku. Cek digo mulai arek iki. Wis. Tape ini wis ana nduk jero iki. Tambahi tape siji. Wis. Iki. 30.000. Ini tak paringi sarung nak. Ayo iki sarungnya cap mangga. Ayo kata-kata saiki sarung mangga. Ayo. Sarung mangga tapi nyekeli jeruk. Ayo sarung mangga. Ayo. Sarung mangga. Endi iku manggae nduk kono iku. Sarung mangga ngeleki manggae. Ayo. Sarung mangga, sarungnya Aba Anja. Terus? Sarung mangga gratis tis. Ya tuku kok gratis. Ngarang ya. Tuku. Wes. Nyowes wis oleh jeruk, oleh tape, oleh duku. Ya Allah, ya Allah. Iya tak sangoni. Gak usah mau kongkon. Karek iki ngusahaken. Omahmu ndi, Nak? Hah? Sidoarjo. Lho waduh. Kok iso kurang lho. Tak tambahi mana? Wes tambah jeruk ini lho wisan. Orang yang imannya kuat, hidupnya paling hebat dunia akhirat. Amin nopo. Wong imanmu ecek-ecek. Amin. Makane rungokno sik sae. Karena dia mampu mengolah dan memproses hidup di dunia yang hanya sesaat. Kan memang hidup di dunia ini hanya sesaat. Sebentar banget. Urip nduk donya ki dewilu. Bener omongane wong tua biyen. Urip nang donya ku mek koyok mampir wis gak nduk omahe dhewe, atik tujuane mek ngombe diluk tok, gak suwe. Coba sampean pikir. Ramadan tahun wingi lho, lagi kapan? Niki gak sampai saulan maneh wis Ramadan.
kuwi lho. Aku iki mari ngaji teko daerah kene iki sik kapan saiki wis totok kene maneh. Urip nang donya iku ternyata mek ngono, dilu. Sampeyan rewangi kerja mlebu metu omah ya ngerti-ngerti wis duwe putu loro. Lho nggih napa mboten? Dilu urip nang donya. Dadi perangkat desa sik tas pirang dina moro-moro tuwek terus mati. Dilu niki Pak Lurah nggih. Terus sebelah mantan, sebelah meleh hah? Pak Modin. Lah iya ngono lho. Lah iki lho sik kapan dadi lurah? Sik kapan? Lho saiki wis genti iki. Iki ketok ya gak suwe. Lho ancene nang donya iku kabeh gak suwe. Mek dilu. Wes nyawang meneh. Terus ana ta gak? Lanjut ngaji napa langsung donga? Langsung donga aku malah seneng. Wes, rungokno to sayang. Urip nang donyaku ternyata gak suwe. Diluk. Jumat wingi lho sik kapan? Iki meneh wis Jumat. Nggih napa mboten? Diwara dilu ancen urip nang donya. Mulane lek cara Kanjeng Sunan Kalijaga iki digawe tembung ana celeret tiba nyemplung. Urip nang donya iki mek kaya celeret secepat kilat. Celeret secepat kilat. Lha apa? Kilat yo ngagetno ngono iku. Mosok ana kilat kok celeret. Kilat lembeng yo ngagetno. Yo diluk ngono iku. Nah, hidup di dunia yang sesaat ini diolah dan diproses untuk kepentingan dan kebahagiaan hidup di akhirat yang abadi selamanya. Caranya mengoptimalkan hidup ini dengan berbekal amal soleh sebanyak-banyaknya, memanfaatkan hidup di dunia ini dengan melakukan amal taat, amal ibadah sebanyak-banyaknya sebagai bekal menjalani kehidupan yang abadi selamanya di akhirat nanti. Hidup bukan asal hidup, hidup bukan sekedar hidup. Urip iki aja angger urip, urip iki aja syukur urip. Urip kok trimo syukur urip, urip kok trimo angger urip. Iku berarti padha karo urip-uripan. Padha karo gegermetan nih lho nilaine. Tapi hidup benar-benar hanya untuk Allah yang Maha Hidup. Ini sesuai dengan baiat kita, tiap hari kita baiat kepada Allah dibaca waktu doa iftitah. Inna sholati wa nusuki wa mahyaya wa mamati lillahi rabbil alamin. Sak temene salatku, kabeh ibadahku, uripku, matiku hanya untuk Gusti. Hidup bukan untuk mati, justru mati itu yang untuk hidup. Tak baleni. Hidup bukan untuk mati, tapi mati itu yang untuk hidup. Karena sesungguhnya mati itu enggak ada. Yang ada tetap hidup, cuma pindah alam. Disebut mati dari alam dunia, itu sesungguhnya pindah hidup ke alam kubur. Apa meneh? Pokoke kakean sponsor. Ya Allah. Masya Allah. Allahumma sholli ala Muhammad. Kula baleni melih. Mati itu sesungguhnya enggak ada. Yang ada ya tetap hidup, cuma pindah alam. Disebut mati dari alam dunia, itu sesungguhnya pindah hidup
di alam kubur. Karena mati itu enggak ada, maka jangan takut mati. Ayo kabeh melu nyaut mati ngono. Sing gak melu nyaut koyoke mati dhisik. Jangan takut, jangan cari. Lah ngono terus sama nyaut baleni. Jangan takut, jangan cari, jangan lupakan, selalu ingat, selalu siap, dan selalu rindu mati. Kok iso moh lho? Mbok gak semangat tok. Lanjut mboten? Lek lanjut sampean jawab apa mati sing banter. Ngono. Pokoke sing gak jawab awas mati dhisik. Jangan takut. Jangan cari. Jangan lupakan. Selalu ingat. Selalu siap dan selalu rindu. Duh, kematian itu kalau dirindukan akan terasa indah. Karena mati adalah jalan liqa arabbih, perjumpaan dengan sang kekasih sejati, yaiku Gusti. Duh, mati itu berjumpa dengan kekasih. Siapa? Gusti, kekasih sejati yang setia menemani selama-lamanya. Selain Allah nggak ada yang setia selamanya, itu nggak ada. Sedekat-dekatnya orang yang menemani sampean itu hanya mau menemani sementara. Bojo ya paling parek ngono. Wong adoh ya kudu dipepet-pepetno. Koyoke setia-setia. Apa maneh anyar-anyaran berjanji setia, seia, sekata, sehati, sejiwa, sevisi, semisi, sehidup, semati. Semboyane lo, aku tahu apa yang ada di hatimu, engkau pun tahu apa yang ada di hatiku, sehingga aku tahu apa yang kau mau, engkau pun tahu apa yang kau mau. Andai kau jadi bunga, aku jadi kumbangnya. Andai kau jadi daun, aku jadi tangkainya. Andai kau jadi langit, aku jadi bintangnya. Andai kau jadi laut, aku jadi ombaknya. Andai kau jadi api, aku jadi asapnya. Andai kau jadi bantal, aku jadi ilernya. Andai kau jadi hidung, aku jadi upelnya. Padahal kesetiaane bojomu hanya sementara. Sepurane bojo sampean gelem ngancani sampean, bojo sampean gelem turu jejer sampean, gelem mangan bareng sampean, ya cuma selama sampean saya urip. Begitu sampean wis mati, bojo sampean wis gak gelem ngancani sampean, bojomu wis gak arep karo dirimu, bojomu wis gak doyan karo dirimu. Lha wong kadang-kadang bojo sik urip iki wis mulai gak patek doyan. Ana lho wong iku, ana. Aja rame-rame. Ana wong lanang ya, lungguh jejer bojone dhewe lek kudu gak kerasan. Kudu ngalih ae. Tapi nek lungguh jejer rondo iso tumak ninah. Khusyuk. Wonten apa mboten? Ana, aku ngerti saiki wong lungguhe ndongsong pokoke. Sapa meneh anak kaya-kaya nek nang sampean belane gak karo-karoan, dirawat, dididik, dibandani sampai direwangi adol tanah. Anakmu gelem ngancani dirimu, tolong sing nang mburi iki aja rame mas, timbangane rame mudhun ae mas. Gak apa-apa wis mudhun ae, mudhun kabeh mudhun. Gak apa-apa wis mudhun ae. Sampeyan gak gelem ngrungokno ngaji gak apa-apa, tapi aja rame ngobrol banter ngono. Timbangane ngono mudhun ae. Ditontok jamaah sakmono akeh yo gak pantes. Sampeyan lek tepak nabuh, lak kepengin diperhatekno sih. Padha ae, aku lek tepak ngomong yo ngono. Aku gak kepengin sampean ngrungokno gak, tapi aja rame. Iki ganggu jamaah sing ngaji iki lho. Rumoso kakean ganjaran ngono ta sampean wisan.
Yo gak diseneni yo tuman ngene iki. Kebiasaan. Engko kene wayahe ngaji kono terus kebal kebul rokokan, disoting gak pantes blas. Mending modon wae nak mulih. Mending wis gak tepak ngono. Gak ngrungokno ceramahku gak apa-apa, tapi ojo rame. Sampeyan gak seneng karo ceramahku gak apa-apa, aku yo gak kepengin mbok senengi. Cuma ojo rame, soalnya sampean nang panggung, Mas. Ngono lek nang jaba nang warung kono sak karepmu. Ngono. Sampeyan terganggu mboten Pak Lurah? No, Pak Lurah ae terganggu, pemane aku. Ceke. Aku kapan gorong ngombe kopi wis kudu ngamuk ae ngene iki. Terus weteng luwe. Lho maksudnya ngene iki yo kabeh gak cuma grup Kadroh iki tok, ya termasuk grup-grup liyane barang. Coba aku lek bareng karo grup-grup besar. Saya ini biasa bareng dengan grup-grup besar. Az-Zahir, Syekh Hermania termasuk bareng sama Habib Aeh, bareng karo Habib Bidin, bareng karo Habib Syekh. Atau yang dipimpin kemarin juga bareng sama Gandrung Nabi, dipimpin Kiai, dipimpin Ustadz. Saya biasa bareng grup-grup besar. Dan kita saling menghormati, kita saling menghargai. Grup cilik Oh jere kapok jarene. Maksud kula ngeten nih, maksud kula ya wis gak apa-apa gak ngrungokno ya wis, tapi ojo rame. Wong nang mburiku nang ngomong bawanter kok. Iki lho kupingku iki. Sampeyan takokno ya guru tepak mulang ndok ngene kelas terus ana wong rame ngono. Terganggu napa mboten kira-kira? Aku iki ya wong padha wae. Aku lho nek wayahe selawatan ya melu, mahalul qiyam aku ya melu khusuk. Selawatan aku ya melu bengok-bengok. Gak kok terus dekne selawatan terus aku ngobrol dhewe sak kawarepku. Enggak. Walaupun ngenteni suwe, aku ya seneng pol selawatan. Makanya mahalul qiyam iki mulai cara aku kurang suwe. Nikmat aku ngrasakno mahalul qiyam, seneng selawatan karo sapa wae. Wong tujuane apik. Cek karo kiai, karo ustad, karo habib, selawatan cara aku ya wis apik wong muji nang Kanjeng Nabi kok ya gak ngrusak kok. Karowan nek tawuran ta ya apa ngono iko. Makane aja rame gara-gara dirimu ini. Gak trimo, rebutan aku gak apa-apa. Sak selentikan ya mencelat kabeh. Wis ayo lah, lek sing nang ndukur gak oleh rame sama nyungono padha ae. Allahumma sholli ala Muhammad. Cek rada adoh aku cek gak krungu. Saman siap-siap, ben engko aku lugur ya tanpa nono. Iki ana sing wis ngene-ngene wisan. Diulang sayang. Jangan takut, karena setakut apapun kalau waktunya tiba pasti. Mulane ojo wedi, tiwas wedi lek wis wayahe mesti. Ana wong urip kok wedi mati, iku padha karo wong mangan wedi ngising. Wani mangan kok mau ngising. Wani urip kudu wani, padha karo wani mangan kudu wani. Ayo to nyaut kok. Gelem urip kudu gelem, padha karo gelem mangan kudu gelem, sanggup urip kudu sanggup, padha karo sanggup mangan kudu sanggup, siap urip kudu siap, padha karo siap mangan kudu siap. Ayo ngising bareng ayo. Lah kenapa harus takut? Toh takut juga tidak menunda kematian. Kenapa harus takut? Padahal mati itu sesuatu yang pasti. Al-mautu babun fakullun nasi dakhiluh. Kematian itu adalah pintu yang semua manusia pasti memasukinya. Bahwa kita semua sudah divonis mati oleh Allah, tinggal nunggu kapan eksekusinya.
Pak Mudin juga sudah divonis mati. Mantan Pak Lurah juga sudah divonis mati. Pak Lurah juga sudah divonis mati. Yang ceramah tak baleni meneh. Pak Mudin sudah divonis mati. Pak mantan juga sudah divonis mati. Pak Lurah yang sekarang juga sudah divonis mati. Yang ceramah juga sudah divonis mati. Tinggal nunggu kapan eksekusinya tiba. Begitu eksekusi tiba, misalnya Pak Mudin eksekusinya 10 tahun lagi, ya 10 tahun kas mati. Pak mantan eksekusinya 10 bulan lagi, ya 10 bulan. Pak Lurah kok eksekusinya 10 hari lagi, ya 10 hari. Yang ceramah eksekusinya 100 tahun lagi. Ya kan misalnya ketoke kok mantan gak terima ketoke. Umpamane Pak mantan kan begitu eksekusi datang ya wes, la yastakhiruna sa'atan wa la yastaqdimun, nggak bisa ditunda diakhirkan sedetik pun, juga nggak bisa dimajukan. Ha iso wong iku lek wis wayahe mati masih yo gak diapa-apakno yo mati. Ana wong iku gak diapa-apakno Pak Lurah mati lho. Wong turu gak diapa-apakno bablas gak iso tangi sak teruse, padahal yo gak diapa-apakno, ancene wis wayahe mati. Halo, sehat segar bugar gak diapa-apakno, tibake mati mendadak. Wonten apa mboten? Ana iki koyoke sing gak ngrungokno omongan kuwi kate mati mendadak koyoke. Tapi lek gorong wayahe mati masih yo diapa-apakno, ya gak mati wong durung wayahe. Ana maling kecekel wis digebuki wong sak kampung sampai gepeng kabeh, ya gak mati pancene gorong wayahe. Setrumi listrik ya truk ya gak mati mergo durung wayahe. Ana arek nomi frustasi Bapak Ibu, putus cinta dene ditinggal rabi ambek pacare, frustasi karepe pengen bunuh diri, karepe kate ngombe baygon keliru seprit, ya gak mati wong gorong wayahe. Iki asli, iki fakta. Enek wong wis bosen urip, wis kebelet kepengin mati, perkara mikir anak gak kena dituturi, mikir bojo yo nglarakno ati, mikir utang yo gak iso nyauri, sekaruan mati. Dekne kuwi niat kendat wis gak kuat urip, golek tampar tali sing gedhe sing dawa cek lega, baudal nduk ngene pekarangan nduk Tegal lho, menek wit clingklik tutuk ndokor langsung ditalekno nduk ngene pang, terus dicancang gulune set, saking kebelete kate mencoloti leren maca bismillahirrahmanirrahim, niat ingsun kendat krana ngilangaken hukume kados cilik, nek mencolot digetno bawek gak mati soalnya tampare kedawan klengsreh, ya gak iso gandul-gandul, cuma gegere tok sing kedengkek. Wong kate munggah maneh wis kadung lara gegere, mulih mlaku ndegek-ndegek ambek mekekeh-mekekeh ngono. Anjene gorong wayahe. Mulane sampean tak pesen aja wedi mati. Lapose mati wong wedi, wong mati ku gampang. Gampang, arek cilik ae lho iso mati saking gampange. Arek umur setahun 2 tahun ae iso mati, apa maneh arek-arek umur 27, umur 70. Sampeyan aja kuwatir nggih, engko aku ndang ora iso mati. Iso. Wis tok urip telaten ana engko lak mati-mati dhewe. Sawangane sampean kok kuwatir gak iso mati ngono. Halo? Mati ku gampang. Saking gampangnya mulane sampai saiki gak ono kursus kematian. Lak mboten wonten to kuliah jurusan kematian. Gampang.
Loh, kok takut sih? Wong takut juga tidak menunda kematian, sebagaimana berani juga tidak mempercepat kematian. Rumangsane sing kendel mati dhisik, sing wedi mati kari. Enggak. Ayo jawaban. Wong sing kendel karo sing wedi, matine dhisik endi? Kadang sing kawendel maju perang lho gak mati-mati. Sing wedi mati dhisik karepe ngungsi malah kebom. Ana ibu-ibu iku wedi nek anake cepet mati. Nek ngomongi anake ngene, "Nak, aja dadi tentara, Nak. Ibu wedi engko nek awakmu dadi tentara dikon maju perang awakmu ketembak mati dhisik, Nak." Lho sing dadi tentara niku sampai tuwa umure ya sak pirang-pirang, padahal ya perang balak-balik. Awet sampai tuwa. Lho sing gak dadi tentara nduk omah mati setrum. Nah, aja dadi pilot, Nak. Ibu gak seneng, ibu wedi kon golek nerbangno pesawat pas logor kon mati dhisik, Nak. Lho sing dadi pilot ya sampai tua umure ya akeh. Sing nduk omah nang nduk Ramben kelon karo bojone lho mati. Kedengkek. Ayo jawaban sing banter kapan gak dijawab langsung tak dongani mulai aku. Jawab toh, lanjut gak iki? Jawab. Ayo, wong sing sehat karo wong sing loro-loron matine dhisik ndi? Kadang sing wis loro-loron penyakitnya parah ya gak mati-mati. Sing nunggoki sampai katok. Nek ndonga, ya Allah menawi badhe dipun pundhut gampelaken ya Allah. Kuwi cara ringkes elek ndonga, ya Allah mugi-mugi ndang game ngono. Gak mati-mati. Sing sehat kadang-kadang mati dadak. Lho ngono iku mau jawab. Jawab. Wong nom karo wong tua matine dhisik endi? Yang muda jangan pernah merasa jauh dari kematian. Karena syarat mati itu nggak harus tua. Nduk kene nate wonten mboten putu mati ndisiki mbae. Lah iya. Ayo baleni meneh sing banter nek jawab. Sing wis rabi kalau sing isek jomblo matine dhisik endi? Kadang sing jomblo gorong kanggo ya mati dhisik. Bu, ngapunten. Wong sing uripe hati-hati karo sing uripe biayaan, matine dhisik endi? Kadang sing biayaane awet urip kok. Numpak sepeda motor nduk jalan raya lho biayaan. Ngawur mlakune ki 200. Weng, nyelempit ngene kendaraan gede-gede. Urip iki. Sing hati-hati sepeda motoran mlaku 20 lho. Dedet diambung teleler. Jawab sing banter. Wong melarat karo wong sugih matine dhisik endi? Ya ngono ku jawabane wong melarat ya ngono iku. Jawabane wong dendam iku. Kepengen sugih gak keturutan, terus nyengkakno ngono. Pisan kas sing lanang meneng khusus ibu-ibu. Wong wedok ambek wong lanang matine dhisik endi, Bu? Lho ngono Pak Lurah. Ketoke do duwe serep iku ketoke. Berarti gak oleh wedi mati. Oleh asline oleh. Lek wedine iku perkara sadar durung cukup sangune. Sadar dosae isih akeh. Tapi lek wedine mati perkara moh ketemu Gusti Allah, gak gelem ketemu Gusti Allah. Lah iku sing gak oleh. Ngono. Lho, putrine Kanjeng Nabi Sayyidah Fatimah iku tau matur ngene, "Bah, apa nak? Kenging napa to Bah tiyang niku kok ngangge mati barang?" "Iya nak, kabeh wong ya mati." "Kula ajrih Bah, kula wedi." "Iya nak, kabeh wong ya wedi mati." "Gak apa-apa saiki awakmu wedi gak apa-apa. Engko lek wis wayahe awakmu malah gak wedi, malah pengen dhewe." Ya napa niki? Mpun enten sing pengen ta? Pak Lurah pun pengen. Pak Mantan?
Ya Allah. Gak apa-apa nek sampean durung pengen gak apa-apa, Bu. Saiki durung pengen gak apa-apa. Wong kadang-kadang ngono ku pengene dadak kok. Sapa ngerti engko tekan omah mara pengen to Pak Lurah. Mantan ngono lho. Kula niku saestu seneng kula. Seneng ku apa? Pak Mantan karo Pak Lurah duduk berdampingan. Ini wis tepuk tangan untuk beliau berdua. Luar biasa loh. Berarti kan apa lengarani program-programnya Pak Mantan dilanjutkan oleh beliau Pak Lurah, saling mengisi. Mangke Pak Lurah lek enten apa lengarani persoalan yuk nyuwun masukan pertimbangan dari Pak Mantan. Ini harus dicontoh oleh desa-desa yang lain. Sekali lagi tepuk tangan untuk Tenaru. Ini keren ngene iki. Kadang enggak kok. Mantan karo lurah sing saiki ngono iki sikut-sikutan. Iku nduk Amerika kono. Nduk Amerika. Ndek kene yo gak blas tontonan ngene iki. Yakin aku seneng, salut aku. Iki sing keren iki mantane asline. Lho, lah iya ya. Pak Lurah yo, iya padha kerene iya. Kok sawangane dipikir aku gak keren ta ngono. Nggih sami. Lho, ini ki harus dicontoh oleh yang lain gitu loh. Oh, seneng aku, saestu seneng. Top. Ini contoh berdampingan terus. Jenengan nggih ngoten Pak Mantan, lek enten usul, saran, masukan, nggih ampun segan-segan maringi saran. Sama nek diusuli nggih nampi Pak Lurah. Aja kok saiki lurahe aku dudu awakmu ya aja ngono. Saman guyune kok gak enak ngono dirungokno. Aku ki ngekeki saran dulurku. Ngene iki kok mangkane aku wani gojloki mergo wis tak anggap dulur, kanca ngono lho Bu. Ya cek tambah parek. Lah nek mangkel ya cek minggat ya wis. Ya pilihan maneh gak duwe lurah ngono bingung. Ngapunten Pak Lurah Anwar Zaidi lek ngomong ya wis ngene iki aja kaget. Nah, jerene mantan, ancene wis ngono iku cangkeme. Ya Allahumma sholli ala Muhammad. Ya Allah. Ngene. Sing perlu kula sampean wedi malah rundingan. Mangke mawon rundingan, malah rundingan. Dilem tambah rundingan nang panggung. Lha wong sing mburi mari tak seneni. Malah dekne kate rundingan. Ruwono. Pokoke kok lek ngono maneh mikir tak tokno Pak Mantan aku mulih. Cek Pak Mantan sing ceramah. Ngene, sing perlu kula sampean wedi, sing perlu kula sampean kuwatir iku, meneh kula sampean mati ku tepak lapo. Lah iku sing perlu wedi. Matine iki lho pas lapo. Soale wong mati ku pilihane cuma loro. Lek gak tepak apik ya tepak elek. Lek gak pas nglakoni apik ya pas nglakoni elek. Lah kula sampean iki gak weruh. Meneh matine tepak lapo. Gak ada jaminan. Kalau kita matinya mesti baik. Nun sewu, tidak ada seorang pun yang bisa memastikan dirinya mati iman, mati husnul khotimah. Enggak ada jaminan. Masih yo kiai, wes. Pemanah lurah. Padha mawon. Ngono lho. Lho. Rumangsamu nek wis kiai, diceluk kiai terus apik tok gak ono eleke ngono. Terus nek wis kiai jaminan matine apik, mesti husnul khotimah, mesti swarga ngono ta. Sapa ngomong pret mau? Ojo ditambah-tambahi ta lah, wis ki lho wis cukup. Mosok ditambahi pret tok Pak Lurah. Coba tak balenane. Rumangsamu nek wis diceluk kiai no jaminan api matine mesti nggawa iman, matine mesti husnul khotimah. Lek wis kiai dijamin mesti swarga ngono ta. Tambah banter. Yo enggak. Wong kiai ku yo ana benere yo ana salahe. Ngono lho. Yo ana apike yo ana kabeh wong yo ana apike yo ana termasuk sing ceramah iki ya ana apike ya ana
Malah umpama dihitung temen jujur-jujuran sing ceramah iki apike karo eleke luwih akeh. Matur suwun. Monggo Pak Mantan ceramah piyambak mawon. Aku wong elek Pak Mantan. Aku nyoh tak mulih aku nyoh. Ya gak porek, lambemu lecek. Ngapunten. Iki bahasa akrab kita, jangan diperbesar bahasa ngene. Kurane nggih tak akoni. Aku akeh eleke nggih. Lho, matur suwun sampeyan jawabane 100. Lho. Jujur tenan, jujur, asli jujur. Kula niki lek ancen lek dihitung temen, akeh eleke timbang apike. Asli loh, yang tahu ukurannya saya sendiri. Aku ngerti kok apikku sak pira, elekku sak pira, amal apik apa sing tau tak lakoni sak pira salatku, sak pira qiyamul lailku, tahajudku sak pira, terus sedekahku sak pira, aku nulung wong sak pira, zikirku sak pira, maca Qur'anku sak pira. Aku weruh sing weruh ya aku, duduk sampean. Elekku sak pira aku ya weruh. Dosa-dosa sing tau tak lakoni eling aku, nakalku eling. Lho, temen aku eling. Eling wis salah eling. Sampeyan lak eling sih Pak Lurah. Biyen tau nyolong pencet iki lho. Maksudnya sik cilik. Iki yo nyolong tebu padha wae. Eling wis salah wong iku nakale tetep eling. Lho, makanya kula sadar kula umpama kok kepingin mlebu swarga njagakno amal, gak tutuk wong akeh eleke timbang apike kuwi sik ngusungi panganan ae sekan. Ya Allah. Ndoprok nduk kono. Hoi. Ya opo sih? Eling kula. Asli kula eling, nakal elek kula eling. Pak Mudin nggih eling Pak Mudin. Ket mau sawangane kok gak patek digawe contoh. Oh, weling pol, tau nang warung lho, njukuk tempe 5 ngaku 3. Biyen sik cilik biyen. Nggih mulane kula nggih ngaku nek aku akeh eleke timbang apike. Lek sampeyan akeh apike nggih. Ya Allah, lagek weruh aku. Dadi wong sing akeh apike iki potongane ngono-ngono kuwi. Ya Allah, seperti itulah dapurannya orang-orang yang akeh apike. Ya Allah. Rumangsaku wong sing akeh apike iku ya wajahe iku ada aura, terus mencorong. Lah wajahmu kok mencureng? Ayo ngrumangsani lek awak dhewe iki akeh eleke. Nabi Adam ae lho nek ngerpo nang Gusti Allah, Rabbana ya Rabbana zalamna wa illam taghfir lana wa tarhamna lanakunanna. Kula niki kathah zalime, kula zalim ten awak kula kathah dosane. Nabi lho iku. Apa meneh sampean ponakane nabi ae gak. Nabi lho iku. Nabi Yunus la ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minadh ngaku zalime. Nabi lho iku. Lho sampean ponakane ustaz lho enggak. Guayane rumangsa akeh apike ngono. Lah kula sampean niki gak weruh meneh mati ku tepak lapo, tepak apik ta tepak elek. Mulane kula sampean iki lek kudu elek,
kudu maksiat, kudu nakal, kudu dosa. Ya jenenge menungso duwe nafsu kok. Dikongkon eling, dikongkon angen-angen kon mikir. Engko ndang aku pas maksiat mati. Ndah niyo, cek gak sida. Iku artinya Kanjeng Nabi pesan faksiru min dzikri hadzimil ladzat. Perbanyaklah kalian mengingat-ingat perkara yang bisa memutus macam-macam kelezatan, macam-macam keenaan. Apa itu? Kematian. Cek dadi wong apik, cek gak nakal, cek gak maksiat, kon eling mati. Termasuk salat iku cek iso khusyuk, carane yo angen-angen. Anggepen itu salat terakhir sampean. Insyaallah apik engko salate. Sampean ketika sholat, anggaplah itu sholat sampean yang terakhir. Setelah itu sampean sudah tidak bisa sholat lagi. Setelah salam sampean mati, insya Allah sholatmu apik. Iya kan butuh, iya kan keplok apane? Sholatmu yang belakrak gak karu-karuan, keplok. Ini nih sampean kita Pak. Kabiru walhamdulillahi katsiru. Wis pokoke mari sholat iki mati ya. Iki sholatku sing terakhir. Subhana rabbiyal. Gue sampean wayah sujud mesti nangis gue sampean. Subhana. Subhana. Aku iki engko mari sholat iki wis mati, wis gak iso sholat maneh. Khusuk mesti sholate. Lah sampean gak ngono kok. Akhirnya sholatku yang ngawur kok. Lah. Yang udan terus ihdinas siratal mustaqim bosok temen tanduran niku Allahu akbar iso nyaur utang tagak wah liman hamidallah gak panen terus ya apa Allahu akbar wong duwe gawe ya sak pirang-pirang Allahu akbar bowo tak hitung sik 7 Allahu akbar bojone selamat ya mana ya tilek bayi Allah. Di antara sebabnya lapo wong kok nakal, lapo wong kok nglakoni maksiat, mergo gak eling mati. Nek eling mati gak kira maksiat. Lapo wong kok sampai mendem, anjane gak eling mati. Eling mati gak sida. Botol minuman keras lho. Wis dicukit tutupe wisan. Ciu. Lho mangkane diarani ciu. Soalnya nek dicukit tutupe iku suarane ciu. Wis kari nenggak lho terus mikir, aku inggo tepak nemati no terus ya apa? Temen gak sida? Lha wong kok sampai nyolong barang ngono ku, sampai korupsi barang ngono ku, anjane gak eling mati. Nek kate mati, lapo nglumpukno, njukukno, lapo njukuk dhuwit sing dudu dadi hake. Njukuk dhuwit sing gak hake. Dhuwit sing jelas-jelas haram. Lapo wong kate mati ae. Gak eling mati yo garong ae wong gak eling mati. Lha wong kate mati lapo wong bansos jatahe masyarakat miskin kok tak entit lho lapo wong kate mati ya. Kaman kok keplok-keplok gak enak ngono keplokmu tak antemi sisan ngono lho. Wong kate mati ae lho. Nang pira bansos jatahe wong gak duwe lho pira. Pemane saiki anggaran desa dipotong. Biyen 1 miliar saiki kari 300 juta. Mangkane lurahmu titenono dilungkas tambah kuru. Laporane gak karu-karuan nggih Pak Lurah nggih. Lho ya. Gak apa-apa tenang Pak Lurah wong kate mati ya kok. Ayo lho maksudnya ayo uripe dipersiapno saapik-apike. Apa sih nglakoni ngono wong kate mati? Ngelumpukno donya sing gak digawa. Lah sak pira mangan ya cuma sak piring, ngombe ya cuma sak gelas, sandangan ya cuma sak setel sing dienggo tok. Wong sugih-sugih kok lek gawe klambi langsung 70 setel pisanan ngono ta. Halo? Janji eling mati mesti ana imane, gak bakal maksiat. Mulane gak ana wong nyopet kok kate nyautas terus bismillahirrahmanirrahim Allahu akbar ber ngono gak ana. Lho lapo wong kok sampe zina? Gak eling mati. Nek eling mati gak kira sida. Wis ta, wedokane wis jebablah. Matang-matang.
Sing lanang iki kari metingkring lho. Terus mikir, iki engko aku tepak metingkring nang mati. Ndah niyo gak langsung viral nang gone medsos. Seorang warga desa Tenaru mati metingkring. Gak sido nyengklak wis. Gak eling mati yo. Bablas. Menane kok eling ngono. Lek kudu nakal, kudu maksiat, dikon eling engko awak dhewe tepak nakal, tepak maksiat ndang mati. Mesti engko dadi wong apik. Halo? Dilanjut mboten niki? Lah saiki anjane kula sampean gak weruh meneh matine apik ta elek, tapi Kanjeng Nabi ngekeki ukuran. Setidaknya ada ukuran saking Kanjeng Nabi. Wong iku meneh matine apik ta elek. Lek sejatine ya gak ono sing weruh. Tapi ana ukurane. Kanjeng Nabi lek ngekeki ukuran ngene, yamutun nasu ala ma'asyu. Orang itu nanti kematiannya tergantung kebiasaannya waktu hidup. Wong iku meneh matine ya apa? Tergantung kulinane nalika urip. Lek uripe kulino apik, matine mati apik. Lek uripe kok kulino elek, matine mati elek. Iku sing gawe ukuran Kanjeng Nabi. Aku cuma jelasno tok. Berarti kula sampean lek kepengin matine apik, ayo urip iki dikulinakno nglakoni apik. Anjene wong iki kari kulinane. Wong iku nek antek kulino zikir. Obah sak obah metu zikire, kaget sak kaget metu zikire. Wahing ya langsung alhamdulillah. Atine wis penuh karo zikir. Lah nek gak kulino ya kosong atine. Wahing gak metu zikire, cuma didawakno tok. Malah kadang aneh wahinge iso. Bakso. Tahu. Es teh. Ku berarti isine ati ya departemen perbadokan wis ngono. Wong iki kari kulinane. Melaku kesandung jedet innalillahi astagfirullah ya Allah kulino zikir. Nek gak kulino ya melaku kesandung jedet sing metu malah kebun binatang. Kewan sikil papat lho metu kabeh. Wong iki kari kulinane to, Bu. Wong nang kulino zikir, ya Allah. Mangan. Nyekeli sendok nang lugur klunting ngene. Ya Allah. Logur, ya Allah, anjen sendok lunyu, diumbah, ya Allah. Duwe pemean, wis meh garing, lali gorong tintas, tiba udan dadak grutuk, ya Allah, lah kok lali gak tak entasi sih, mau lah ngumbah meneh, ya Allah. Kaget yang ngono, putune teko ngono ya. Ya Allah, putuku wis gedhe cek ayune, ya Allah. Iki meneh wayah mati, wong mati iku kaget, roh ditarik iku kaget, roh dijabut iku kaget, roh ditarik sret Allah. Tak. Lah nek ngono temen, apa janji Allah? Ana jalisu man dzakaroni. Aku selalu mendampingi orang-orang yang menyebut namaku berzikir. Disambut Gusti Allah langsung. Mulane ayate biasanya diwaca Pak Mudin sing Pak ngimami tahlilan niku. Ya ayyatuhan nafsul mutmainnah irji'i ila rabbiki radiyatan mardiyah fadkhuli fi ibadi wadkhuli jannati. Disambut Allah, wahai jiwa yang tenang, hei wong apik, hei wong Bojonegoro sing apik. Ya wis Tenaru, ya wis. Hei wong Tenaru sing elek. Hei wong Tenaru sing apik, kene mara nang pangeranmu, ya aku iki pangeranmu, jare Gusti Allah ngono. Kembalilah kepada Tuhanmu dalam keadaan ridho dan diridhoi.
masuklah kamu ke dalam jamaah hamba-hambaku dan silahkan masuk kamu ke dalam surgaku. Yo, jadi disambut Allah terus dilebokno swarga, Pak. Gak mlebu dhewe, gak dilebokno. Enak ndi mlebu dhewe ambek dilebokno? Enak ndi? Mu enak dilebokno. Astagfirullahaladzim. Tak jelasno ya. Dilebokno iku tandane wong apik, wong terhormat. Lek mlebu dhewe iku wong gak terhormat. Ana acara ngene iki, wong teko kok dilebokno, oh wong terhormat, dikawal. Pilihno longgo sing enak. Ana suguhane. Lah nek mlebu dhewe, sapa sing ngawal? Ya wis kluyur ndoprok ndongsong ngono. Makane mau ya kodanan sampai tembus pedalaman. Anjene mlebu dhewe. Iku kathoke bareng teles iki. Ya muga-muga gak rangen. Makane enak dilebokno timbang mlebu dhewe. Lho, dilebokno iku gorong mlebu wis dibukakno. Ki sing mbok guyu sing endi sih? Lho. Lah nek mlebu dhewe lho gak dibukakno maksa-maksa. Sampeyan namu nang omahe wong, nek sampeyan dilebokno iki sampeyan terhormat. Sampeyan gorong mlebu lawange wis dibukakno. Lho ya, monggo. Lho. Lah nek mlebu dhewe gak dibukakno maksa-maksa. Nyuket cendela, ndobrak lawang, apa iku? Maling. Andane enak dilebokno kok. Lho, dilebokno iku sing dileboni ya seneng. Astagfirullahaladzim. Lah nek mlebu dhewe sing dileboni gorong karuan seneng. Sampeyan namun nduk omahe wong terus monggo seneng tuan rumah sing dileboni niku. Monggo niki monggo tok pinarak monggo disam. Lho sendal nek mlebu dhewe kluyur wis tolat toleh kaya wong gendeng anyaran ngono. Pikiranmu ki aja aneh-aneh to. Wes sepurane aja mangkel aku ngomong. Wong tenaru ki ya apa jenenge meneh nang akhirat. BE kok sida nang swarga BE sida. Koyoke kok mlebu-mlebu dhewe. Gak dilebokno. Mlebu-mlebu dhewe koyoke. Sapa ngomong sing penting mlebu? Sembuh. Orang terhormat. Ya Allah. Lah nek wong gak kulino zikir, Bu. Gak iso ngono mangan nyekeli sendok nang logor klunting ngono iso. Sendok apa ngene iki dicekeli kok ucul. Iso ngamuk-ngamuk nang sendok. Duwe pemean wis meh garing, lali gak tintas ana udan grutuk. Udan gak kondo-kondo. Iso ngamuk nyalahno udan. Putune teko ngono ku ya putune meneng ngene iki nyawa dijabut karo malaikat Israel sret ya Lah nek ngono temen sapa sing nyambut nek gak mak lampir wong dadi jamaah mak lampir. Kok iso ya Allah ya Karim lho. Ana wong lara, penyakite padha, iku gayane iso beda. Soale apa? Kulinane gak padha, siji kulino zikir. Sing siji kulino zikir, kemulan geruguh ancene lara. Ya metu zikire. Allah. Ya Allah. Astagfirullah. Ya Allah. Nyuguhi ngombe kok sakmene akeh rek. Ya Allah. Iki tak ombe kabeh anyang-anyangen temen aku. Allah. Ana wong ceramah disuguhi panganan kaya ngene. Mosok kober ceramah ambek mangan tape. Allah. Ya Allah. Allah. Astagfirullah.
nek ancen niat ngekeki mbok langsung lebono mobil kono lho. Allah. Kayak kene cuma gawe pameran iki. Allah, ya Allah. Hak lah ngombe wek. Wong gorong ngombe mbok soraki. Iki asline yang ngempet tau ket mau. Sampeyan lek kuat coba ayo ngomong 2 jam gak adek ngombe lek ambek kuat sampeyan. Ayo, rumangsamu ngene iki lan-lanan ngono. Lho. Ancene wong iku kulino zikir, lara kemulan geruguh yo metu zikire. Ya Allah, ngono. Lah nek gak kulino zikir yo kemulan yo geruguh tok. Kaya wedhus kuyuan. Enggak kulino. Terakhir kepengin omahmu ndi engko tak ampiri tak ceritani dhewe sampai subuh ya apa? Ngawur. Aku lho Bu wis tang dina gak mulih. Padahal yo ngutek ndok kene iki lho. Pasuruan, Malang, Pasuruan. Ya Pasuruan, Malang, Sidoarjo ngono. Sapa ngomong sing oleh dhuwit ya sapa iku mau? Astagfirullahalazim. Pikiranmu itu. Ancene ya Allah Pak Lurah sabar Pak Lurah nggih. Jenengan gadahi ngon-ngon model ngoten nika. Sabar jenengan. Ya Allah wong tenaru. Ya kok iso sik lho. Wis kate mari jam 12. Lah saiki wong iku lek kulino apik ya dadi apik, lek kulino elek ya dadi elek. Anjen apa-apa iku kari kulinane. Ngono, apik iku angel, wong iso apik mergo kulino. Elek iku angel, wong iso elek mergo kulino. Ngono. Mesuh iku angel ta gampang? Ya tergantung kulino tak gak. Nek kulino ya gampang, lek gak kulino gak iso. Dipaksa kon mesuh ya tajwide salah. Lagune gak enak nang kedawan sing dipisui sampai ngguyu. Kon dipisui kok ngguyu sih? Nah, lagune aneh kok. Lah nek kulino ya fasih kulino. Sopas ngono modele. Kok contone aku ya gak iso kok dikongkon nyontone. Wong aku gak kulino kok. Bu, nyelatu bojo angel ta gampang? Kulino. Nek gak kulino ya gak iso kok nyelatu. Tahajud iku ya rutin tahajud angger bengi ngono ku angel ta gampang? Gak kulino ya angel, nek kulino gampang. Wong kari kulinane kok. Nah, saiki sampean lek kepengin matine apik husnul khotimah, mati dalam keadaan zikir, ya kulinakno zikir. Muga-muga sedaya diparingi husnul khotimah. Ya Allah biha, ya Allah biha, ya Allah bi husnil khotimah. Ya Allah biha, ya Allah biha, ya Allah bi husnil khatimah. Ya Allah biha, ya Allah biha, ya Allah bi husnil khatimah. Sing ikhlas sareng-sareng muga-muga sedaya menawi sampun wancine diparingi husnul khotimah. Monggo sing ikhlas sareng mboten usah ngangge mic. Derek-derek sing ten wingking kersane sedaya jamaah derek muni tembus arus dipirengne Allah benjang menawi wancine ditimbali Allah sampun ikhlas kanthi husnul khotimah. Ya Allah biha, ya Allah bi husnil khatimah. Ya Allah biha, ya Allah biha, ya Allah bi husnil khatimah. Ya Allah biha, ya Allah biha,
يا الله بحسن أيا لطيف لم يزال ألطف بنا فيما نزال أيا لطيف لم يزال ألطف بنا فيما نزال إنك لطيف لم تزل ألطف بنا والمسلمين يا الله بها استجب دعانا يا رب يا الله بحسن يا الله بها يا الله بها يا الله بحسن الخاتمة يا الله بها يا الله بها يا الله رضا يا الله رضا والعفو عنا ما مضى يا الله رضا يا الله رضا والعفو عنا ما مضى ما لي سواك من قضى كل المنى كل المرام يا الله يا الله بحسن الخاتمة استجب لنا يا الله يا الله بحسن الخاتمة يا الله بها يا الله بها بحسن الخاتمة يا الله بها يا الله بحسن الخاتمة الفاتحة أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين رب اغفر لي ولوالدي وللمؤمنين آمين يا رب العالمين muga-muga sedaya diparingi husnul khotimah di ngapura sedaya dosa-dosane diterima sedaya amal ibadahe diparingi panjang umure saged nglampahi ibadah kanthi sae ngantos menangi wulan suci Ramadan pikantuk Lailatul Qadar ya Allah lan muga-muga kula sok ketemu sampean maneh pun nggih didongani nggih sarung ya wes anak-anak yang siap sarung naik. Nah, wes 1, 2, udah 2 saja, 2 dulu, 2 dulu. Kene, anak sini nak. Ini sama ini, sweet. Menang mana? Nah, kamu dulu sini, kamu duduk dulu. Nyuwun mike kula setunggal. Nah, kanggo adike. Kamu kok belum ngantuk tuh jam segini? Ayo sini. Berdiri sini. Izin Pak Lurah ya. Sini kamu di sampingnya Abah sini nak, hadap sana biar jamaah yang lihat kamu. Ayo, salam dulu. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh.
Anak cantik namanya siapa? Arlita. Erlita. Iya. Nama lengkapnya? Arlita Putri Ramadhani. Erlita Putri Ramadhani. Kamu lahirnya bulan puasa ya? Iya. Makanya namamu Ramadhani. Misalnya lahirmu bulan Syawal, namamu Sawaliti. Erlita rumahnya mana Erlita? Situ. Mana? Oh, kamu anak sini? Iya. Ya, hadap ke sana rumahnya. Depannya itu loh. Depannya mana? Layar. Oh, depannya layar situ. Kamu sekolahnya di mana? MI. Di MI kelas berapa? Kelas 3. Kalau berangkat sekolah berangkat sendiri apa diantar? Diantar. Yang nganter? Ibu atau ayah gitu. Ibu atau? Ayah. Yang lebih sering siapa? Ibu. Ibu. Ayahnya kerjanya apa nak? Kirim air. Apa? Kirim air. Kirim air. Nggih. Kok abang nggak pernah dikirimi? Pinter. Kamu nanti pengen mondok nggak, Erlita? Pengen. Bener. Nggih. Cita-citanya Erlita apa? Dokter. Dokter manusia apa dokter binatang? Dokter manusia apa dokter hewan? Manusia aja. Manusia aja. Dokter anak-anak apa dokter orang dewasa? Orang dewasa. Orang dewasa. Erlita udah pernah ikut lomba belum? Udah. Lomba di mana? Lomba di Legundi. Di Legundi tingkat kecamatan berarti. Oke. Lomba apa itu waktu itu? Pidato. Pidato sama apa lagi? Udah. Udah. Kamu bisa pidato? Bisa. Waktu itu menang nggak? Dapat juara berapa? Nggak menang. Oh, nggak apa-apa. Belum. Nanti lama-lama menang. Ini dulu waktu pilihan kepala desa juga nggak menang. Akhirnya juga menang. Biasa kayak gitu Erlita, berjuang dulu untuk mendapatkan prestasi itu. Berarti sekarang Erlita mau pidato. Nggih. Yang ngajari sinten pidatone? Ibu. Ibu sampean saged pidato mboten? Boten. Enggak ya gak iso pidato ngulangi. Oh, berarti itu ibunya Erlita itu pengen Erlita jadi anak hebat, makanya diajari sama ibunya. Kamu belajar gini no, beruntung banget kamu punya ibu yang hebat Erlita. Yang ngajari ngaji biasanya juga di ustadzah, ustadz, di TPQ, terus di rumah juga diajari sama ibu. Nggih. Ayah pernah ngajari ngaji? Pernah. Jarang. Jarang. Nong kirim banyu akan ngulang ngaji. Ibumu yang biasa ngajari ngaji ya? Iya. Pinter kamu. Kakak nggak pernah ngajari ngaji? Nggak pernah. Kamu punya kakak berapa? 2. Cowok cewek? Cowok duanya. Oh, cowok dua-duanya. Iya. Kamu masih punya adik? Nggak punya. Terakhir berarti? Nggih. Pengen punya adik nggak? Pengen. Ngomong sama ibunya. Bu, pengen punya adik. Kalau pengen punya adik cowok apa cewek? Cewek. Cewek ya, biar ada temennya ya. Iya. Nanti kalau punya adik, Erlita sayang nggak sama adiknya? Sayang. Sayang banget lah. Pengen adik 2. Hah? Pengen adik 2. Malah 2. Ibunya mana ibunya? Tuh. 2 bu. Pengennya. Kamu cantik, pinter. Ayo sekarang pidato. Judulnya apa? Arab. Hah? Arab. Arab. Nggih. Judulnya pidato apa? Pidato bahasa Arab. Kamu mau pidato bahasa Arab? Nggih. Emang kamu ngerti artinya? Nggak tahu. Kalau bahasa Jawa atau bahasa Indonesia bisa nggak? Buatan. Nggak bisa. Nggak bisa. Berarti diajari pidato bahasa Arab. Nggih. Ayo coba kayak apa? Ayo. Nanti tak suruh nerjemah Pak Lurah. Ayo mulai. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Wa bihi nasta'inu ala umuri dunya waddin. Wassalatu wassalamu ala asrafil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajmain, amma ba'd. Ashabul fadilah, hayatut tahkim wa ya asdiqain nabigun. Gak ono dewan hakime kok hayatu tahkim. Ya nggak apa-apa, ini pas waktu lomba. Lanjut. Awalan, hayya naskurullaha azza wa jalla
alladzi qad an'amna rahmatan wa taufiqan wa hidayatan kasiratan hatta nastati'u an nahtafila fi hadzal makanil mubarak insyaallah. Wasanian salatan wa salaman ila habibinal mustafa Muhammad sallallahu alaihi wasallam alladzi qad ahraja minad dhulumati ilan nur binuril islam wal iman wal ihsan. Fa'ana aku mubaina yadaikunna Arlita Putri Ramadhani li ahtuba khutbatan arabiyatan tahtal maudu at-tanawwu saqafiyyu li quwwati ummatil Indonesia. Biladu Indonesia hiya biladun masyhurun wa ma'rufun bitanawihil araqi was-saqafi laisa tanawi araqi was-saqafi faqat bal masyhurun kadalika bilugatihal muhtalifah. Law hasabna taqriban alfin minas saqafi wa salasimiatin minal lugatil najiduha min tarfil jazirati fi Banda Aceh ila kimamil jibal fi Papua ma'a majmuati sarwati al-araqiyah was-saqafiyah wal-lughawiyah. Faminal muakkadi annal adiyana fi Indonesia syadidatan nawi aidan fiha al-islam kadinil ahlibiyah fi Indonesia summal masihiyun wal katolik wal hindus wal budiyun wal konfusiusiyah. Fayajibu anna yakuna hadda tanaw'a miftahuwatina wa fahrina kasyababi Indonesia. Qala Allah Ta'ala fi kitabihil karim A'udhu billahi minasyaitanir rajim Bismillahirrahmanirrahim Ya ayyuhan nasu inna khalaqnakum min zakarin wa unsa waja'alnakum syu'uban wa qabaila lita'arafu inna akramakum indallahi atqakum innallaha alimun khabir. Surah Al-Hujurat ayah 11. Waddahallahu ta'ala fi hadhil ayah bi anna allaha qad khalaqna laysha ala syaklin wahidin aw launin wahidin kullu ma khalaqatu ala sulukin muhtalifah hatta natafahama ba'duna ba'dan wa naqdira ala hadhil ihtilafat. Ladalika ya asdiqai lazizun hayya ala hiftin kuwati biladina bihtiramil tilafati wa tanaw'i lianna tanaw'ah yahluqut tasamuh wa tasamuh yabnal quwwah wal quwwah tahluqul jamal. Rubbama kafaituhunna khutbati astaghfikum ala taksyiri wa ashkurukum ala husni istima'i. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Sing tepuk tangan ini ngertine mau naam jarene. Pinter belajar. Terakhir sholawat bisa enggak kamu? Suaramu bagus soalnya. Bisa sholawatan enggak? Tidak bisa, tapi bisanya surat. Sholawat kamu, aku pengen suara kamu kok. Suaranya kamu bagus. Sholawat Jibril aja. Sallallahu ala Muhammad sallallahu alaihi wasallam sallallahu ala Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kalau nyanyi suka enggak kamu? Suka. Lagu apa biasanya sukanya? Lagu Tor Monitor. Coba kayak apa? Tor Monitor itu kayak apa? Apa lo pengen denger lagu Tor Monitor? Ayo coba kayak apa? Ayo.
masak nasi dalam bambu bakar kayu atas batu sah. Kasih bye-bye kisah lalu sah. Kasih hai-hai orang baru. Lapas hati cepat taruh. Buka hati orang baru. Kubur sudah masa lalu yang berlalu. Soba abu tor monitor ketua. Anggota mau lapor ketua. Kondisi lagi gacor ketua. Yang ini baru bilang my tua, my trip mantan hancur. Stop sudah jangan kau atur. Kau bukan lagi donatur. Sakmat selesai main catur. Tor monitor. Semoga nggak banyak koruptor tor. Kalau koruptor muka lambenya jontor tor. Yang koruptor minta tidur. Sarungnya mana sarungnya? Sarungnya. Nak, kamu salim dulu sama Pak Lurah. Ini Pak Lurah ini, ada Pak Lurah, ada Pak Mantan, ada Pak Modin. Sebentar toh. Salim, kalau dikasih duit ya diterima. Nggak dikasih nggak apa-apa, apa tanggung jawab. Sebentar toh biar persiapan dulu mereka. Kamu tahu itu kalau nggak bawa biar utang dulu. Bentar itu ada yang nyari di selempitan kopiah. Ya, kamu panggilannya siapa tadi panggilannya? Erlita, keren kamu, suka aku. Suaranya kamu lo bagus, makanya kamu tak suruh sholawatan. Belajar sholawatan ya nak ya. Oke, belajar suaranya kamu bagus kok. Apalagi kamu nanti kalau udah di pondok, bener suaranya kamu bagus. Belajar terus pidatonya, diasah terus bahasa Arabnya. Keren kamu. Udah salim dulu sama Pak Lurah itu. 3 orang itu loh. Itu dulu aku belakangan. Nah, tuh Pak Mantan. Masya Allah itu Pak Mudin ini nggak duit tak gak? Masya Allah. Cair gak? Lumayan. Tenang di sarungnya mana nih? Sarungnya yang pas Anja series pas lagi habis, pas lagi kosong. Ini tak kasih sarung yang mangga gold kembang. Ayo. Matur suwun. Iya sama-sama. Tapi kata-kata dulu. Sarung mangga. Ayo. Sarung mangga. Terus? Sarung mangga Abah Anza. Gini loh Erlita. Sarung mangga, sarungnya Abah Anza. Sarung mangga, sarungnya Abah Anza. Nah, sarungnya dipakai, mangganya di pohon. Sarungnya dipakai, mangganya di pohon. Ya udah. Cerewet. Cair nggak cair kan urusan aku sama Erlita. Kamu kalau sekolah biasanya dikasih uang saku berapa sama? 10.000. 10.000. Oke. Ya wes tak kasih untuk kalau 20 hari kali 10.000 berapa ya? 200 berarti. Cerewet. Nah ini 200. Matur suwun. Bentar ini Semoga Abah sehat selalu. Amin. Nah ini tak tambahin ini untuk sangu. Ini untuk sangu ini. Matur suwun loh, Bah. Iya. Ini tak kasih lagi. Kenapa kamu gini-gini? Kenapa gini-gini? Dingin. Itu nggo sangu tiap hari. Matur suwun. Pak Lurah terima kasih dulu. Matur suwun. Masa ngono tok. Mugi-mugi. Makasih Pak Lurah. Mugi-mugi rezekinya panjang, umurnya diberi barokah. Wis gak usah akeh-akeh 50.000 kok. Akehan donga.
Ya udah Erlita keren, nanti ketemu Abah lagi kamu udah harus lebih hebat. Ngefans loh, Bah. Emang kamu udah ngefollow atau udah subscribe YouTube-nya Abah? Lupa. Ngefan kok gak subscribe. Di subscribe itu Anza Channel, itu channel YouTube-nya Abah. Namanya Anza Channel. TikToknya apa? TikToknya apa ya? Oh, TikToknya ya Anwar Zahid. Oke. Bener? Oke. Ya udah, ayo deal nanti mondok. Udah semangat. Oke? Nah, pinter, masya Allah, anak cantik, solihah. Ya udah. Oke, sami-sami. Ayo kamu yang cowok tadi. Wes, ada sak monus, geleno kekayaan. Kamu mau tampil apa kamu? Mau tampil apa? Azan apa enggak sholawatan? Sholawat sih, coba sholawat. Nek bagus engko tak kokon azan. Ayo. Iya sembarang, ayo coba. Ayo, atik hadrah barang. Engko sik dites dhisik. Vokale apik tak gak, oleh apik dikadroi, lek gak apik yo. Engko dhisik persiapan sik, engko lek apik dikadroi. Ayo coba. Ayo. صلي وسلم دائما على مدى صلي وسلم دائما على مدى والآل والأصحاب من قد وحده والآل والأصحاب من قد وحده. Nek ngono kan aku ngerti mana yang sumbang suaramu, mana yang nadanya kurang pas. Lah ditabuhi kan gak ketoro. Ayo yang lain, jangan sholli wasallam yang lagu itu, lagu yang lain. Ayo coba. Ayo. Aja mbok pancing-pancing to, jarno metu sak pikirane. Ayo. Oh. Kalamun Samane kepancing kawula cilik iku langsung kalamun. Liyane nada sing tinggi, iso gak? Ayo. Sallu ala nuril ladhi arajas sama ya fawzama ya fawzama صلى عليه وسلم. Terus. Nurul, ayo. Nurul Mustafa Nurul Mustafa Nurul Mustafa Nurul Mustafa Ma'an aqwa Ma'an aqwa Habibi Muhammad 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 khairil mursalin. Belajar lagi ya, masih banyak nada-nada yang kurang pas. Nah ya, belajar lagi ya. Nah sekarang adzan, ayo persiapan. Barangkali orang bertiga ini nanti siapa yang meninggal duluan, kamu yang adzan. Allahu Akbar Allahu Akbar Allahu Akbar Allahu Akbar. Langsung kayak ala sholah jika entek suaramu. Hayya 'ala shalah
ketahuan mana nadanya yang kurang. Belajar terus ya. Nah, diasah kemampuannya. Ya udah, tak kasih jeruk. Ini biar suaramu lebih bagus. Lagi telu kurang loro 5. Nah, ini nanti suaramu jadi bagus nanti. Ya, tak tambahi duku. Dukune telu. Wes, mosok tanganmu wis kaya ngono sik njaluk sarung. Tambah tape. Ayo bingung gawae. Gak nggawa wadah lho arek iki. Endi sarung napa mboten? Hah? Ya apa carane nyekeli kok sarunge? Endi sarunge kene sarunge. Nah kene gak ono plastik kene, plastike. Kene. Nah kene sarunge. Nah. Nggih. Nah, ini wadahno iki plastik kresek. Tak beki sisan ngene. Nanti bangane gak dilebokno mobilku. Cek digo mulai arek iki. Wis. Tape ini wis ana nduk jero iki. Tambahi tape siji. Wis. Iki. 30.000. Ini tak paringi sarung nak. Ayo iki sarungnya cap mangga. Ayo kata-kata saiki sarung mangga. Ayo. Sarung mangga tapi nyekeli jeruk. Ayo sarung mangga. Ayo. Sarung mangga. Endi iku manggae nduk kono iku. Sarung mangga ngeleki manggae. Ayo. Sarung mangga, sarungnya Aba Anja. Terus? Sarung mangga gratis tis. Ya tuku kok gratis. Ngarang ya. Tuku. Wes oleh jeruk, oleh tape, oleh duku. Ya Allah, ya Allah. Iya tak sangoni. Gak usah mau kongkon. Karek iki ngusahaken. Omahmu ndi, Nak? Hah? Sidoarjo. Lho waduh Kok iso kurang lho. Tak tambahi mana? Wes tambah jeruk ini lho wisan. Nah kene ndang. Wes pinter, matur suwun, semangat. Kula nyuwun ngapunten nggih niki wis kliwate jam 12:30 mean. Puntene sing kathah wis waya udan barang. Saestu kula pokoke mbok sikap kula, mbok omongan kula sing gak tepak kula nyuwun pangapunten. Muga-muga manfaat barokah kabeh. Al-Fatihah. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin arrahmanirrahim maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim.